Wana saro lan tegese gelar sapa Allah bihi kelawan iki lamah fiha ing dalam arep. Allah gelar mingkul lida batin saking saben-saben barang sing bremet. Li annahum krana sak temne kulo daba iku yanmuna iku padha tumbuh sangka nama yan munumuan sangka padha tumbuh padha berkembang apa daba bil khosfi kelawan apa manane ya gemah ripah khosbu manane cara kuno gemah ripah alka ini kang wujud adu saking matot watas rifriyah hilan anane ko bolak-balik riyah angin taklibiya tegese molak-malik riyah januban ali arah tengen wasimalan nang arah kiwa harotan ter ing dalam tingkah napa panas wa bari datanan tingkah adem wa sahatilan anane mega ailhoimi tegese mega al-musakhkhari kang den atur ail mudallal tegese kang den dudukna bi amrillahi taala kelawan keputusane utawa kelawan perintah Allah taala ya sirul makopo sahab ilahi bisa amarin sekirane karep sapa Allah oleh diatur benas sama ing dalam antarane langit wal ardi lan bumi bila ala koten lan tanpa napa jenenge apa sagak bila ala koten lan tanpa cekelan terus la ayat ini yektine dadi pertanda kabeh dalatin tegese ingkang nunjukna kabeh ala wahdaniyati taala ing atase keijinane Allah taala ikaumin kedue kaum ya dulu nakang gelem mikir kang dene akal sapa kaum tetep baru nanti kese gelem mikir sapa kaum. Kalau terangno ini sing khas ahlul Quran. Kalau terangno sing khas ahlul Quran. Dadi ngaten kamu yang menyangkut ayat. Ayat itu dalam persepsi Tuhan, dalam pemikiran Tuhan, dalam versi Tuhan. Ayat itu pokoknya madalla ala qudratillah wa wahdaniyah. Apa saja menunjukkan qudratullah napa? Wa wahdaniyah. Sebab itu nak cara Allah wanane langit, bumi, segara, manuk. Wala ta iri ya tiru bijana hai. Iku dadi ayat ya Allah. Paham? Tapi kemudian manusia itu kena hijab setelah ada rutinitas. Misalnya, roh bumi ya biasa, roh segara ya biasa, roh banyu ya biasa. Hingga karena nganggep segoro banyu itu barang biasa, wujudnya kabeh ra dianggap napa? Ayat. Sing dianggap ayat nak barang itu khorkun bil adat. Itu amrun khorikun napa? Bil adat. Kan iso dadi ula. Segoro di sebelah, terus kan dadi napa? Daratan. Itu sing dianggap napa? Nah, semenjak versi manusia begitu nganggep ayat itu sing kaya segoro di sebelah dadi daratan, terus kaya napa jenenge? Wong picek disebut Nabi Isa langsung mari, wong mati disebut Nabi Isa urip meneh. Ayat-ayat yang diciptakan oleh keangkuhan manusia kemudian jadi persepsi nak jenenge ayat ngono itu. Iku digawe standar saat hidup ketane Nabi Muhammad. Iku ngomong kafir ini laula utia mislama utia napa? Iki eling-eling sampean. Mari kita bersyukur dengan Nabi Muhammad. Sebab itu Nabi Muhammad itu secara pribadi aslinya dia tersiksa. Mergo dekne diangkat dadi nabi, tapi ora dikai ayat sing kaya dipunyai Musa, sing kaya dipunyai napa? Isa. Sementara kaum wis kadung ngerti nek jenenge nabi mesti dikasihkan. Iku laula utia mislama utia napa? Sebab itu kaum Nabi Muhammad sering nuntut mat. Kowe iku iso laula tudul akmah iso nyembunga wong picek, muripno wong mati ka Isa. Kowe duwe aso ka asomu Musa. Lah yang kita syukur dengan Nabi Muhammad adalah mengembalikan kesaksian ning gone wujude Allah tanpa butuh amrun khariqun lil adat. Paham kamu ini? Tanpa butuh amrun khariqun. Iku cukup anane barang-barang sing jelas-jelas nunjukno kedijayane Allah. Iku anane penciptaan langit bumi, matahari, ana udan, ana srengenge, ana macam-macam. Nah, kenapa ini penting ini kalau terangkan? Kenapa ini penting? Manusa nak mbok angen-angen iku kan oleh bintu sing ngambil bener Quran. Wa kanal insanu zaluman jahula. Wis zalim bintu. Saiki sampean tak bedheki Pak. Misale iki dadi manuk. Ora mungkin siji kok dadi manuk. Ora mungkin watu kok saiki berubah dadi unta. Aneh.
watu belah terus kemudian betuntan kayak sing terjadi di Nabi Saleh. Ora mungkin aneh. Zaman Nabi Ibrahim manuk dicincang iso malik meneh wae. Ketika manusia ditakoki ngene misalkan iki ben sampean ngerti mantek. Dukun apa? Ya mokal watu kok ngetokno ompo. Ya mokal manuk dicincang kok dadi meneh. Ya mokal wong urip kok mati. Kowe darani mokal maksudnya piye? Ya maksudnya ora mungkin terjadi wangel gawene angel, mesti ra kena digawe. Saiki manusa lah yo inti darani mokal gak kena digawe, iya ora kena digawe. Ora kena digawe nganggo ukurane sapa? Ya ukuran kita wis mokal akal ora mungkin iso gawe ngene. Saiki misale Allah takok. Nak ukuran diarani ayat diarani mokal mergo kowe ora iso gawe. Apa kowe iso gawe manuk? Ora sama manuk dicincang manuk biasa, manuk doro sing biasa liwat manuk. Apa kowe iso gawe iwak? Apa iso gawe bumi? Mesti jawab mereka ya ora iso. Nah ngono ora isane manusa ning barang sing khariqul adat. Ambek barang sing adat iku padha ora isane. Wong ujug-ujuge natijahe kowe ya nyerah padha-padha ora. Iku hebate Quran, hebate Nabi Muhammad. Ora kena didikte mbek kaum. Paham gak mbok? Mulane nek wong alim kaya aku wong alim tahqiq. Nabi diarani Sayyidul Awwalin wal Akhir. Engko Nabi itu yang mengembalikan kodrat manusia kepada akal sehat. Ora iso didikte. Nek Nabi saja kena didikte. Kena didikte ngene kan supaya wong ngakoni kenabiane nunjukno barang sing ra wajar. Rupane wong picek disebul mari. Wong mati disebul urip meneh. Lho, iku ora satu-satune barang sing nunjukno kudratullah. Lah nek bukti kudratullah paling banter manusa daran ora mungkin wong urip, wong mati urip meneh. Ukuran ra mungkin cara manusa kan mereka tidak bisa bikin kan. Kalau ukurannya itu mereka juga ada iso gawe matahari, iso gawe Pak enggak minta maksud. Lah Nabi Muhammad itu nabi sing dititahno Allah balekno wong ning kodrat utek. Artinya kodrat otaknya manusia adalah untuk mengatakan ayat iku ora usah ngenteni anane. Khariqul adat. Mergo ujung-ujunge diarani ayat karena manusia ora becus gak. Lan ora becus gawe manusia manusa kon gawe sehari ora iso. Gawe makhluk paling ra barek ora iso, apa meneh gawe sing barek. Niku hebate Quran, hebate Nabi Muhammad. Jadi akhirnya Nabi Muhammad ora dari Quran ora usah turuti, Mak. Jalane mereka aneh-aneh kaya jaluk tekan kaya Musa tubriul akmah napa? Wal abras wa khilma ora usah turuti. Iku justru dadekno akal duwe sicep. Niku ora iso bedakno antarane khariqul adat mek ora khariqul adat. Padahal padha wae. Ghayatu mayuqal inti dari mereka dikatakan ayat mergo manusa ora iso gawe. Lah alasane manusa ora gawe, bae manuk yo ora iso gawe gunung yo ora iso gawe srengenge. Ya. Iki nunjukno. Paham ya? Mulane jare pangeran apa nih gue matikan Nabi Muhammad itu khusus karena manusia dikembalikan ke fitrah akalnya yang sehat. Jadi gue rasa neko rasanya. Mulane kamu nih orang wali kelas tinggi kecuali keramat itu dihindari. Jadi sampai tak cerita. Karena wali-wali sing min ahli ilmi kayak Imam Syafi'i, Imam Malik, Abu Hanifah itu memang ngetokno keramat itu pantang. Mulane sampai di sini udah dimitos kamu orang wali kok ketok keramat itu wis mati. Mergo sesuatu sing paling apa dihindari. Keramat atau mukjizat itu kan ada unsur pembodohan. Ada unsur apa? Pembodohan. Di mana manusia itu otaknya dilatih percaya barang-barang sing gaib. Untuk mempercayai kudratullah itu keangkuhan. Kudratullah wis iso zahiratun wa bayyinatun tanpa itu semua. Paham ya? Zahiratun wa bayyinatun tanpa itu. Mulane ning gone umat Nabi Muhammad ning Quran, mulane wong tak mukadimah ya aku nerangno khas ahli Quran. Cara wong sing sira maca Quran kaya kula, iku tersinggung men ana urusan keramat mukjizat itu tersinggung karena Allah mesti jawab nganggo barang-barang sing umum. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ma min dabatin fil ardi wala ta'iri yatiru bi janahi illa umamun amsalukum. Awalam yaro ila ta'iri musakhkharatin fi jawis sama. Kabeh ayat sing disebut ning Quran mesti sesuatu yang kita saksikan tiap hari. Awalam yaro ila ta'iri musakhkharatin fi jawis. Wa ma min dabatin fil ardi wala ta'iri yatiru bi janahihi illa umamun amsal. Iku diitung ayat. Ya iku mau saiki bedane apa? Misale kowe tak takoki, ana manuk kamu ning tak cuncang. Bareng dicuncang ben Nabi Ibrahim mbok diapakno walhasil dadi manuk meneh. Kok hebat?
Carane gawe piye mukhalif dipincang kok dadi manuk. Iku ora ngluwahi hebat ketimbang ana manuk biasa rasa dicincang. Ya manuk biasa ora rasa dicincang. Wong kafir ya ora iso gawe, ya muni mokal kon gawe. Lah terus malah cara Nabi Muhammad ketemu Nabi Ibrahim cara nyek-nyekan yo menang Nabi Muhammad. Lah kok kangelan nyincang barang nggo nunjukno kudro. Wong ora rasa dicincang iki ora iso gawe, sing iki ora iso. Karena Nabi Musa ketemu Nabi Muhammad geslukan, tapi aku kan iso segoro tak sebak dadi apa? Karena Nabi Musa takoki Nabi Muhammad, lha tujuan apa? Nunjukno kudrat. Lah terus nak nunjukno maksudnya wong kafir kan gak ngerai. Rasa rai wong kafir kok guys segoro biasa, segoro sarang yo ora. Kok malah kowe kangelan barang jeblak apa? Iku mulane ayat sing disebut Allah ning Nabi Muhammad wajar kabeh gak mukhalif samawati wal ardi wa tilafil laili. Lah saiki sampean takok. Lah kena apa nek Allah ning gone nabi-nabi sedurunge Nabi Muhammad kok duwe sunah ngekeki napa mu? Iki rungokno kamu ini. Mulane cara pangeran, angger ana mukjizat itu dalil azab. Iki rungokno iki khas ahli Quran. Angger ana mukjizat dalil azab. Mulane ning surat Isra diterangno wa ma mana ana an nursila fil ayati illa an kadzdzaba bihal awwal wa atina samudan naqata mubsiratan fadzalamu biha. Ayat itu ditutup ya kamen wa ma nursilu fil ayati illa takhwif. Mat aku iku iso. Kowe tak kei ayat-ayat sing aneh-aneh iku iso. Tapi aku dadi pangeran wis suwi, cara pangeran dadi pangeran wis apa? Suwi. Ora tau ana bukti umat sing tak kei ayat terus iman illa angkat dzababihal Allah. Ayate kan ngono, wa ma mana analan ora ngalang-alangi nek ingsun Allah. Apa andur silayen to nglepas ingsun al ayat. Ora ana mak sing iso ngalang-alangi aku nglepas ayat illa angkat dzababihal Allah. Kecuali secara statistik, secara faktual, secara empiris pada akhirnya tetap didustakan. Buktine wa atena samudanna kota. Ontane Nabi Sulaiman ra wis aneh. Unta kok metu kok watu. Mubsirotan. Wis tapi yo fadzulamu. Lan dari Quran wa ma nursilu bil ayati rumus mukjizat wa ma nursilu bil ayat. Mulane agar aku ngetokno ayat mesti bukti warne apa ana agar ana ayat berarti ana apa? Lalu Nabi Muhammad ketika ditahu ke Jibril, mat milih duwe mukjizat apa milih ra ono ayat? Jawab Nabi milih ra ono ayat. Mergo nek ono ayat didustakan, iku Allah terus legal secara konstitusi sah napa? Nyiksa. Jadi Allah di tradisi kan. Nak wong mungkiri ayat sing umum-umum Allah rapati tersinggung. Tapi nak ra umum kok ora dimani Ya, Allah berkira tersinggung kan sing biasa-biasa wae. Jadi nak orang wali ngetok keramat, wong ra hormat itu mari kualat. Tapi nak wali dhewe koyo umume wong. Ora duwe ya bingung, ngalor ngidul ra jelas. Wong misoe ora pati tersinggung, ora pati kualat, wong dhewe biasa-biasa ae. Tapi sekali wali ngetok keramat kok wong ra hormat. Kualat. Kan ono gak ning kitab-kitab kewalian kan. Kena apa wali kok ya juruna majrun sampean delok ning hikam. Kenapa wali ya juruna? Subhanalladzi satara sirral khususiyah fi zuhuril basariyah. Nah nek ngene hikam moho suci ta sing nutup sirral khususiyah fi zuhuril basariyah. Bejo mergo wali-wali den apa basariyah. Mergo sekali sirral khususiyah ku ketok wong sing nentang layak dia. Paham gak bener? Ya iya lah, cerita kramate Ki Arwani mayoritas tetep mitos. Wong sing tau ngaji roe beliau biasa-biasa. Istiqomah jamaah, istiqomah mulan. Cerita itu berlebihan era Mbah Hasan Manu. Fair-fairan kamu ini santri Ki Arwani. Aku yang muridnya bapak sing selawase cerita tentang Ki Arwani. Cerita berlebihan versi awam, itu era Mbah Hasan Manu. Ya ora. Dasar takokno sing ngaji puluhan tahun Mbah Arwani. Roe beliau yang istiqomah mulan, istiqomah jamaah. Tak ora sih. Fair-fairan kok iki. Mungkin wong awam ndak nerima ini, tapi wong sing nyekteni kehidupan beliau, paham ya? Karena itu tadi kan, sebetulnya antar ulama, antar wali itu kesepakatan. Sebetulnya yang jenenge ayat atau mukjizat atau keramat, barang yang paling dihindari. Karena itu pembodohan. Ono unsur napa? Ya misalnya manuk cincang terus dadi manuk utuh. Ambek manuk utuh sing rasa dicincang. Iku cara wong sing mbrengkel kok takok. Iki barang aneh-aneh perkara.
Mesti cincang dadi manuk wangi tenan. Wangel gaweane. Gak apa manuk sing umum ku gak angel. Apa kowe iso gak? Gawe. Paham ya? Mana iki gue ilmu riset. Kowe ganteng ana apa sing elek terus gaweane gampang padha angel. Padha apa? Gawe elek ganteng pengeran yo padha kangelane. Utawa padha gampang. Intine natijae padha ganteng mbelek iku napa? Mulane pangeran tersinggung. Iku mau wa manur bil ayati. Iki nunjukno. Tapi ku nak ngomong alim hafal Quran yo mbuh roh critane wali sumber langit keramat kok biasa. Ora pati gumun. Karena malah nak ning gone khas alim itu dihindari sebetulnya. Paham napa? Ana ora ono wali-wali sing latar belakange ilmu, terus cerita keramate akeh kok Imam Syafi'i, Imam Sa'roni. Ke latar belakangnya napa? Ilmu. Si latar belakangnya ilmu itu juga. Ya kok mau wa ma nursilu bil ayati illa. Jadi kalau sudah ada ayat atau mukjizat itu anak itu. Jadi kalau kalian ini malah. Kenapa Nabi Muhammad darani Sayyidul Awwalin wal Akhirin? Nabi Muhammad lah yang berhasil mengembalikan manusia kepada otak yang murni sing jernih. Ya mau enggak? Nak kudratullah iso ketok lewat sebelahane Musa nganggo teken. Lewat manuk dicincang dadi manuk. Apa kudratullah ra iso ketok mergo ngatur srengenge sing ngono detail, ngatur galaksi sing ngono detail, ngatur tata surya sing ngono. Mana aku syukur. Aku nak baca sholawat pisan sampai ping 10 wis koyo hadir kanjeng Nabi. Karena Nabi itu yang mengembalikan fitrah napa? Manusia. Iku sing diarani Allahumma sholli ala Muhammad ini tibbil qulub sing dadi obate napa? Dene mun diarani obat ati mukhasud dengki walah penyakit biasa ringan tambah tapi nak kelainan cara berpikir penyakit akut. Paham? Iku perlu RSJ rumah sakit apa? Jiwa. Hasud, drengki, sumpek radi dua itu penyakit ringan. Orang usah ngelibatno kanjeng Nabi sifati tibil apa? Sing tibil kulub tenan Nabi mengembalikan fitrah manusia. Akalnya, otaknya itu dibikin waras lagi. Nah ini kene wis ditutup li kaumi yakin bagi mereka sing duwe akal. Ya iku mau. Nak segara diseblak nganggo tongkat dadi daratan bukti kudratullah. Lho apa tanpa diseblak ora bukti kudratullah. Paham? Apa tanpa diseblak ora bukti? Tapi nak tanpa diseblak kan yo biasa-biasa. Ya koyo darani biasa ukurane apa? Ukurane sering ro lho, ukuran koyo mau kan darani anak mergo ora iso gawe. Lah saiki sekoro sing wis biasa-biasa wae lho barani. Ki apa iso apa? Gawe, paham ya? Padha-padha iso gawe, diseblak dadi teken dadi daratan kowe ora iso gawe. Sekoro sing biasa-biasa wae ngene ku ya kowe ora iso. Lah nek ngono natijae padha pas diseblak dadi daratan ya bukti kudratullah tanpa diseblak segara dengan keadaane sing ngene iki ya bukti kudratullah. Fan natijah sawa, paham? Lan dari Quran la ayatil liqaumi ya. Ora liqaumi yang durun, nek wong yang durun sing mau delok dengan mata kepala roe sing dianggap dasar sing dasar-dasar tok. Tapi nek akal enggak bisa, akal tetap ngerti. Nek kabeh bukti la ayatil liqaumi ya. Ayat yang disebut awan Quran umum kuat. Umum kan. Wa min ayatihi annaka taral ardha khashi'ah fa idza anzalna 'alaiha al-ma'a ihtazzat innal ladzi ahyaha la muhyil. Sing disebut sing umum wae. Tapi umum lah manusa kan ra iso gawe. Tapi lucune nak aneh dianggap bukti kudratullah, nak ora aneh ra dianggap bukti. Ya wis semper. Ketupat ngene wis napa? Nanti kita harus terima kasih kepada Nabi Muhammad. Nabi yang mengembalikan manusia ke fitrahnya. Fitrah cara berpikir sih. Nanti kan Nabi tahu dinya Nabi pengiran. Walah. Nanti Nabi sebagai Nabi kan. Ini kadang ya mikir. Tapi podo-podo Nabi. Berarti kayak mujizat kayak Musa kayak. Kira kaum kami menuntut. Berkorak kayak laulah utiam. Selama utiam apa? Akhirnya pengiran malah ngekei kitab. Fa ini statok wa ingka nakaburo ali kana wa iradum. Fa ini statok ta antat taghiyana fakon fil ardi aw sulaman bisama fatatiyahum ya. Ngene lho, Mat. Kowe nak njuk mujizat aneh-aneh mergo nuruti penjalukane kaum. Sing kepengin keturutan nak kowe, ya wujud dhewe kowe, Mat. Aku ora melok. Nak kaum njaluk mujizat aneh-aneh kowe kepengin nuruti, Mat. Yo turuti dhewe wong sing karepku. Jare pikiran aku ora karep jare pikiran. Pak ini statok tan apa dhewe mampu lakoni?
Misalnya ngebor bumi atau kayak munggah langit, nak kayak karep lakoni. Dari pengiran besar walau sya'wa la jama'ahum ala. Terus ane fana takuna namnal jahilin, makanya gue coba itu. Maksudnya coba itu mbek sejarah mulai dhisik aku dadi pangeran, iku wis rapisan pindho gawe mu. Iku ora tau happy ending, mesti tetep didus. Mulane wa mana ana an-nur sila bil ayat illa angkat dzaba bihal. Iku koyo didik wong tomak kamu ning. Ora mbok sangoni meneh wong. Aku nyangoni bolak-balik, tetep mangape tomak wae kapok. Dadi cara wong adu rebutan. Apa ana bukti wong tomak tau warak lho, paham ya? Apa tau ana bukti wong tomak iku iso mari. Iso mari, iso warak. Nek ana dididik di militer ya iku. Saiki diwalik ora usah disangoni. Dari pangeran, dari pangeran usuwe mulai zaman Azali sampai Domben diwarai. Nek wa mana anak an-nur sila bil ayati illa angkat dzabatihat. Artinya itu bukan masalah kudro kan. Soal mampu aku mampu dari pangeran. Soal mampu gawe ayat aku mampu. Tapi kan buktinya illa angkat dzabatihat awal. Sejarah membuktikan ayat-ayat itu didustakan. Kurang aneh nakotu soleh. Wa atena samudan nakota mubsyiratan. Akhirnya bafadzulamu bisa. Enak ngaji ahli Quran itu kayak itu ketok Quran itu ketok. Mulane Nabi Muhammad umum terus semua beliau mulai diangkat nabi nganti kabudut itu rantau ngetokno mukjizat. Paham gak meneh? Soal ana mukjizat paling banter liwat hadis sahih iku riwayat ahadi gak nganti mutawatir. Jarang sekali, sangat-sangat jarang. Ya Nabi itu dikejar-kejar wong kafir ya pelayan tenan. Paham gitu? Pelayan mulai Mekah ke Medina. Jadi Nabi Musa ngandalo tongkat sakti, paham? Paham? Itu pelayan tenan juga umumnya wong kaya dhuwit-dhuwit tenan. Jarang. Yo keten, kena panah yo keten tenan. Nabi Musa tangkes kanggo apa? Tongkat apa? Muhammad buat. Basariah semua. Tapi justru itu Nabi mengembalikan fitrah utak manusia secara waras. Iku mau untuk mengimani kudratullah mestine ora usah barang-barang sing aneh. Iku mau wa minda batin fil ardi wala ta'iri yatiru bi janahi illa umamun amsalukum. Awalam yarau ila ta'iri musakhkharatin fi jawis sama ma yumsikuhunna illa Allah. Iku sederhana kabeh barang-barang sing ketok. Iku hebate Quran. Lane ning ngene sing disebut kabeh mulai napa? Khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari. La ayatil liqaumi ya. Dadi ra usah wae gak sing wa mana ana an-nur sila bil ayati illa an kadzdzaba bihal. Mana aku seneng gak jawabane Quran. Ketika wong kafir Mekah protes mergo laula utia mislama utia napa? Jawab Quran enak gak? Awalam yakfuru bima utia Musa ning. Apa zaman Musa ditongkat terus kaum do iman? Ya kok tetep breng? Awalam yakfuru bima utia Musa napa? Ayat itu gak tanggung ilmu. Mulane kiai iku beda. Kalau naruhan ora kok zaman Bandur Salim Mbah Humaydi. Zaman Bandur Salim Mbah Humaydi naruhan carane Islam yo pancet ngene. Apa zaman beliau-beliau terus wong do seneng ngaji. Oleh seneng kiai ya kok bedak wong mah. Kalau wong saiki ada ngenang, ento saiki ora kok zaman Mbah Masari. Zaman Mbah Masari darani Jombang ijo be abang. Sing abangan yo tetep pirang. Dari wong saiki muni gusulin kok zaman Ki Arwani. Apa wong kudu zaman Mbah Arwani terus bodong-bodong ngaji. Sing drengki yo pirang. Kamu udah gak? Ya podo wae kabeh zaman kok angen-angen nak. Saya pamutan ora kok zaman Mbah Muti bahasa. Ora kok zaman Mbah Muti bahasa aku terus pamutan do seneng. Ya kok ngono-ngono? Ngono ae. Lah aku pede kan ya. Ngaku nyekseni wong naruhan zaman bapak seneng iki is model iki. Saiki tak ganti aku nek sawangane ora kok zaman abake ora kok zaman iki. Apa zaman iku terus kan bener Quran awalam yakfuru biba utia Musa. Apa zaman periode tongkate Nabi Musa terus wong iman? Ya kok ngono-ngono? Kenanya yang ngono Mas Afif. Ora kok zaman bagus. Aku menangi zaman bapakku wong tanggaku mbek kiai yo ngono-ngono. Bukan apa-apa, ini pelurusan enggak kamu ini Bapak? Pelurusan enggak bahwa kita setiap kiai ikhtiar itu iya, tapi ini pelurusan supaya masalah loyal ke agama jadi kaitno mbek tokoh sing wis kli. Kok mbok ngono kabeh ku mau nostalgia sing menyesatkan. Dua le Indonesia, mungkin SBY udah kayak zaman Soekarno, udah kayak zaman Soeharto. Zaman Soeharto yang protes dari otoritas. Jadi zaman SBY dari protes udah kayak zaman Soeharto.
Zaman Soeharto jadi agak zaman Soekarno. Soekarno itu turunnya mergo diprotes rakyat ra kelar mangan pas ibu inflasi 600 digit. Soeharto diturunnya mergo rakyat yang kecil. Ada saya yang kayak ora koyo zaman apa? Aku SBY ganti jadi ora koyo zaman apa? Iya. Terus ngongkon ganti ya rakyat. Bener Quran aku tak gue ilmu tenan awalam ya buru bima utiana Musa apa? Iku gue ilmu tenan. Iku gue ilmu tenan. Iku hebatnya jawabane Quran gak? Wong pangeran ku titen, wong pangeran ora terima ahli sejarah kok sing gawe. Pangeran yo nama titene to. Pangeran diwarai, mulane pangeran agak kuat ana ayat itu cocok kok. Cara ngono cangkem elek tapi cocok. Qul atu alimuna wa bidi nikum. Aku pangeran coba ulang aku. Jadi Nabi Muhammad dhewe kadang yang pengen mulang, Kak. Maksudnya ya Allah, muga-muga kula ditongkat kayak Nabi Musa lumayan kena gua anda. Siapa pangeran awalam yakfuru bima. Apa zaman Musa ditongkat wong terus apa? Iman. Jute kok ngono-ngono. Lah aku seneng gak ana tamu-tamu wong sing zaman bapak. Aku eling ngono. Wong seneng agama kudu ikhlas iki ini sapa wae. Nek ora seneng ya wis. Musa rohku zaman bapak aku yang menangi bapak mligi. Senenge wong narukan, senenge wong ning agama ya. Iya. Jadi duket tuh. Ya tak ana kamu nek misale zaman sapa pati iki sepuh sapa apa zaman iku wong pati terus guyu Pak Gowo ya kok ngono? Ngono. Kena dititeni. Mana iki nggo ilmu. Jadi iku nunjukno Quran itu melatih kita cara berpikir secara sehat. Wong ora usah nek seneng agama ya seneng titik. Umpama agama berpikir nganggo sejarah, Kak Islam wis tutup. Mergo Kanjeng Nabi Afdhalul Khalqi akhire kabur. Berarti dibimbing Abu Bakar yo kecewa, Umar yo iya. Tapi Islam tidak mengajarkan. Apa ilmu ta'awud tilang kolapsum? Wes soal Nabi kabudut. Jadi tae manusia kabudut. Ampun nek Nabi Muhammad kabudut terus dia kecewa be Islam. Mergo pemimpinnya Sir Abdul Khalqi. Ora ana Islam kudu jalan. Ini Quran apa ilmu aku tilang kolapsum ala aku. Wa ma yang qalib ala akibai fala yadurru wa napa? Lha hebatnya apa nak kowe Kiai Arwani kabudut wis ora seneng Quran. Seneng Quran kudu abadi. Sik kiai kabudut ora. Paham gak? Jadi sirine kenapa Nabi diarani Sayyidul Awwalin apa? Apa ada dasarnya hanya ajaran Quran sing abadi. Kok gak butuh mukjizat sing wa ma nursilu bil ayati napa? Illa napa? Tahwil. Wa ma nursilu lan orang lepas iksin bil ayat illa napa? Tahwil. Ada cara teori ilmu wali Kak, nak ono wali kok ngetokno keramat, nabi ngetokno mukjizat, jadi malah dianggap para kenapa adal, berkor, warning kenapa takwif, takwif artinya meden ini peringatan. Ada cerita wa idkun nalaka inna rabbaka hatta binnas wa ma ja'alna ru'yal lati aroina ka illa fitnatal linnas wa syajaratal mal'unata fil jarene pangeran sing gawe donya wa nukhawifuhum fama yaziduhum illa tuhyanak wis bolak-balik Mas aku dia peringatan sing aneh-aneh sing dasar-dasar malah mau nambah itu tuhyanak pangeran rasa mbok waras nang saya kita kiai sing pede so iki to ngajak apa waman afsanu qalam iman ta'ala ila wa amila sholihah wa qala innani minal. Ini sudah kita tidak usah pakai keramat, tidak usah pakai mukjizat. Pokoknya kita ini da'i lawah, kita punya fungsi apa? Da'i lawah, kita sendiri berusaha wa amilawah. Sholihan, ya sudah. Gak usah ngenteni duwe keramat. Karena aku senang sih, karena kiai setengah tofik, setengah dukun, terus dosul khotimah di kasus. Benar bedigasan. Nyai 5 tahun ya gak, kelar makali santri ini apa? Gratis. Tamunya SBY sampai orang arah wasuwe, gua malu suwi ya dilapa. Hilana. Ada di dia ada suwe lah, sing ngono ana sing suwe gak? Ora ono. Mulai pati tayo tutup ning dalan. Aja nak pas keramat idam-idame maksud. Mungkin ada gula duit 5 juta kangelan, nang kono duit atusan apa? Juta masul banyu ngono. Banyu adol minyak. Enak. Ini saya ngadol kitab suci rapayu-payu, ngadol minyak. Aku lagi uang ya, aku ya gitu saja, tapi rawani ya. Iya kan jadi kudunya nak mati lah. Betul Quran. Fa ini statok tamat nak mampu dewi lakoni. Tapi kita tak ada nikmat. Wala takunan aminal jahilin. Kita melo-melo bet.
Jadi kan anak ada dari apa sih saya di status ataan tagian nafakon fil ardi usulaman sama. Yo fatak tiya mau kon nekakno sira humi wae biaya terus sing karep kowe tekakno de. Walau sya Allah la jama'ahum al huda fala takunanna nawa. Ya. Mari niku ora tau diwaca. Iya gak populer kak ayat-ayat ini kak. Karena bolak-balik terang kak. Iya narang-narang. Ya makanya ini khas ahlul Quran. Karena tak mukadimah ini penjelasan khas apa? Ahlul Quran. Ya itu tadi kalau ahlul Quran gak tertarik. Ngakui loh kak, baru kayak Quran itu sering muka safat misalnya roh alam kak. Iku aku saking kuatnya Quran ora tertarik, ora tertarik terus. Gusti tanpa roh alam gaib lan kula mun iman. Ayat sing versi Quran kados jenengan kelangi bumi mun cukup. Cuma mau saiki laron neraka swarga ora nambah iman kula. Nah, Abdul Quran saking fanatik sampai ngono. Tapi nak ngomong ngono kan buah gak? Bener Abu Hanifah ini. Wah, aku tahu buka sampai kecewa. Nek tidak kufur. Kowe wali anyaran plete. Aku tahu buka sampai apa? Kecewa. Aku Hanifah. Mereka wis cukup lah ayat li qaumi ya. Jadi tidak ada pengaruh. Mulane jare wali-wali sing ahli ilmi ka lauku syifa'an al hijab. Mazadana iman. Umpama hijab dibuka, iman ku ora tambah. Buka wis cukup informasi lewat kita. Paham enggak? Wis aku cukup iman ambek informasi lewat napa? Anakku yo berlebihan malah koyo alam jin. Karena masalah ngerti barang gaib, sak top-tope wali ra top iblis. Untuk mantan penghuni swarga. Dia tahu diskusi mbek pengen. Ora langsung. Muka sampai wali lagi piye ya kan. Tahu langsung cepat-cepat. Itu tahu ning swarga tau bodoni Nabi Adam. Sak top-tope wali ora ngarah iso bodoni Nabi Adam. Kene kelas wis iso bodoni sapa? Iku akhirnya malun. Akhirnya napa? Mereka ini dawe Allah kudu gue iman. Bahwa cara Allah ternyata ayat yang melihat samawati wal ardi. Lu ning Quran nak diceritakno nganti detail ya. Kok tilabilaili wan nahar wal fulk sing ngumum kabeh, lucune sing ngumum kabeh udan. Bar prau cerita udan, wa ma basafiya minggu lin apa? Mendah, bahwa tasrifu. Menyangkut data. Data kok gak ayat tuh piye? Sama nak ndelok ning peta dunia misalnya ning global. Iku kan kabeh dipisah mbek laut, antar pulau dipisah mbek laut. Lah saiki manusa pertama wuning, iki terus ngangkai pulau piye zaman ora ana prau. Lah nek misale tanaman cek iso dilogika lawa miber terus nyebok napa? Bebibian. Lah nek saiki jerapah. Jerapah kuwi duwe ning iki kok iso nyebrang tok Eropa tok. Gak? Sing gowo sapa wong dipisah mbek pulau. Mulane Quran iki terus diitung ayat. Wa bas tafiha min kulli napa? Logikane angel. Jajal misalnya induke dinosaurus itu ning ndi? Kok semua pulau ada padahal dipisah napa? Gale wong sing biasa ning alas jagal yo iwak. Kadang kan ana kolam sing terpisah kok. Gak ana jalure. Kamane ra ana apa? Aku tok biasa. Kok aku tok. Lha iku tok konci iki ora ana jalure. Paling wong kan ngait-ngait to. Wong dhisik tau ana banjir ngene. Saiki tak jerapah liwat ndi. Ndekne ra iso numpak kapal, ra iso ngelangi. Iku wis ayat 12 siapa gak minggu li apa? Minggu li. Ayat itu. Iku komodo ana nek ning tak ya. Itu kan aneh. Jadi dalam sistem penyebaran hewan saja wis indikasinya wis urung gen-gen sing misale nak apa gak beruang kutub itu kemampuan jantungnya sekian, kalau beruang tropis itu sekian. Detail ngono. Ya wong beruang kok iso urip ning kutub. Dal beruang tropis ning kene kanye pensithik mate. Lah ning kono malah uripe apa? Ning kutub. Wah nantang wong musim. Ya urip. Kok wis ngendikan iku tak sebarno. Termasuk ning kutub. Ana saiki iki kudu syukur beda. Kalau nak ngartekno tibil kulub itu ngoten. Tibil kulub itu selama ini kan orang ngartikan itu kayak penyakit hasad. Sebetulnya lebih dari itu. Nabi Muhammad lah yang mengembalikan hati kita murni. Iman rasa nunggu mujizat, rasa nunggu keramat. Mergo natijae padha, manuk dicincang dadi manuk menah ya bukti kudratullah. Lah kenapa bukti kudratullah? Mergo manusa ora mampu.
Lah padha gawe mabuk biasa tanpa dijenjang menungso yo gak. Famal farku beda huma ora ono bedane to. Berarti ora ono bedane, berarti padha-padha akhire natijane menungso gak. Mana pangeran wis metu kuwi kan ngono Kak. Am khalaqus samawati wal ardh. Apa menungso mbek jin mbek setan melok gawe langit. Lah ana ayat kan ning surat Kahfi. Nanti saiki sering tak waca, surat subuh tak waca dhewe kan. Aku nak pangeran nganggo wong adat awam. Artinya adat awam melehno wong kafir. Ma asyadduhum khalqas samawati wal ardi wala khalqa anfusihim. Wong kafir kok yo aneh-aneh. Apa mereka itu tahu? Ma asyadduhum. Saya tidak pernah melihat mereka melok-melok gawe langit bumi. Wala khalqa anfusihim malah mletene ngono tak ora kudene gawe awake dhewe ora melok-melok. Aku cah digawe dari pangeran wala khalqa apa? Jadi nganggo ayat ngono nganggo premanan ngono malah aman gak sora tauhidan ala mutawajjir wa kul mutawajjir apa hadis dari ma asyaddu mukhalqat samawati wal ardi wala khalqan apa mlebu ngono menungso jin setan mlebu ngono aku ora tau to dari Quran iki sesemi ku malah isle amlahum sirkun fis samawati apa pas tahu gawe langit diwangi cete kok Allahum sirkun apa gawe langit apa diwangi ditau gawe dhewe cara dari salah ra ngewangi to Gusti tak tak roak ya sing awam-awam kuwi nak jare apa bahasa tu khalqas samawati wal ardi wala khalqa apa letene ngono jebule ora melok patat takhuduna huwa dzurriyyatahu awliya amin fi wa hum lakum adu bisa lidzalimin apa utem elek diutek kok kelainan wong kok nyembah barang sing dekne gawe awake dhewe ora Kalau saiki diai meneng. Ailahun yaqulu ahli salam. Jadi ana kesal iki wong nyembah berhala masuk Islam gara-gara dekne ape itikaf ning Hubal. Hubal pas ana musang nguyah. Ini mikir ailahun ya bulu ahli salam. Wah de pangeran ra keren. Pas pangeran nang duya ya apa? Musang. Enak deh. Kalau pangerane duya ya apa? Musang. Wah itu kan. Mulane terus ning syair Arab kan terkenal ailahun ya bulu ahli salam. Itu de pangeran terima duya ya apa? Meneng ae. Meneng ae. Nah, cara Quran nyanyi wa iyat subumut biba kusyal la yastaqiduhu mina do'ufat talibu wallahi. Mereka kan berolah kan dikek itu saji kan. Saji tidak dirubung apa? Ngurak laler ya iso. Wa iyat subumut. Ngurak laler ya iso. Kok disumbah. Nah, ajaran Quran enak model premanan malah kan apa? Keramat buah. Tenang kan, cerita keramat itu bener aku kamu. Wong sing dadi murid Ki Arwah. Iku artine biasa-biasa. Artine hormat beliau karena wong saleh istiqomah halul Quran ngono tok to. Artine perasaane santrine wong nyekseni kulo. Iya apian romo. Wong puluhan tahun ya ora ono sing aneh-aneh. Cerita iku kan pasca bahasan Panglima Cermojare kan. Cara cerita apa? Keramat beliau kan era bahasan kan istiqomah. Wali sing latar belakangnya orang ahli ini kan tetap beda ya kabeh sing apa? Latar belakangnya apa? Abu Hanifah nah juga di kitab Bijan Kubro seneng nyanyi Abu Hanifah. Dene iku pas puncake Mukasafa. Iku ning Madharut Akufah. Iku ning Bijan Kubro. Madharut Akufah terus saiki Blombang kaya ning gone Mbah Mutamakir kan. Dhisik dia masjid kan ono apa? Blombang. Iku dene iku yakin apa yang didhawuhna Nabi mesti bener. Yaiku nak al-wudu, bekas wudu mesti menghikayakan jebloke dosa. Mergo wudu nyebut apa? Karena wudu. Ngono dene roh tenan sebagai celek. Karena udah menutup hati sini. Iku aja benci. Sama-sama ndak wudu. Nggone iku ana bangkai asu, bangkai wedhus. Tup anukuki walidayka. Dan terus terakhir orang sing tuh ansibai alatillah. Gua zaman ngomong musik. Dan setiap yang dibegitukan langsung merasa tenang kan. Disari yozino, bukul walidan, bisiba walatil. Langsung baru kau wali. Padahal dia sudah mukasyafah bahwa
banyu wudu bener-bener nyeblok napa? Lalu sampai di senang napa dasar kan ono. Kalau banyu wudu kaya gede, itu artinya kan misalnya dosane wong sing wudu kan seblok niku. Berarti nek singgo meneh kan mustamal. Mulane mustamal cara hakikat fikih kan beda. Mustamal fikih kan urusan kulaten. Nah mustamal hakikat kan iki berarti kadang to, misale dari yo tikus. Tapi yo pitik, pokoke nek sing dosane ndek iku tikus pitik. Nek dosa kelas barat iku sanatan. Babi, pokoke sing mulane apa wanita ini? Wah, pitik ringan. Tikus ya apa? Ringan. Iya, iya. Lah ngono digo wudu meneh. Mulane banyu mustamal iku banyu sing ora lagi wudu meneh insikan wa tasawufan wa hakikatan. Cara fikih ya padha, cara tasawuf ya apa? Padha. Mergo iku mau gak nyeblokno bekas. Anu wong kuno nyaratno padasan. Kok kan terus ilang ya. Nganggo kancuran itu kan terus cuma secara fikih ditoleransi nek wakil koyo Blombang iku gak apa masalah ya. Tapi kan ra masalah secara fikih saja, tapi ya padha wae batange pirang. Juga bukan kan nangis. Nangis yo ditutup pengiran. Paham gak bener? Yo ditutup pengiran. Alasannya ya Allah jenengan ngutus kita lewat nabi kan ora roh auratul mukmin wa sawatul mukmin. Kudungane kita au mastur auratina. Lah nek kula muka safar malah roh eleke wong. Dadi kula niku muka safar tapi ndak ada roh eleke wong mukmin. Waqat amar tanah ya Rabbi ben kula ora roh eleke wong mukmin wala tajasas. Nangis sampeyan. Akhire donga ditutup muka safar. Lan bariku ana periode wali muka safar dinyek. Nah aku tau muka safar kecil. Lalu kita kira muka safar itu berarti wali itu kelas tinggi. Pada akhirnya saya muka safar itu ngensel pak. Lagi ini rasa di cancel besar muka safar. Berarti kelas berat kita itu muka safar justru yang kelas apa? Nanti kena soal uang setengah wali kok ratusan uang wajib kelas tinggi. Itu ceritanya. Itu nunjuknya kan. Nah uang sing ahli ilmi. Itu biasa melihat keramat itu. Aku lah dhisik keputusan ku ya njuk nutut. Rata-rata nak wong-wong sing ahli ilmu lah misale roh alam gaib bentuknya macam-macam. Sing lebih sering menjadi wong mati. Biasanya nak wali-wali sing ahli ini kadang dibudakno wong sing wis kabeh. Itu rata-rata ya biasa. Gak menen ya. Artinya ya misalnya ketemu Sayyid Hasan Sadali atau ketemu Nabi. Nah ahli ilmu ya biasa. Ya syukur artinya tahu ngerti alam gaib ya. Syukur. Tapi itu tidak akan diteruskan. Nah, sing latar belakang ahli ilmu sing kuat. Misalnya aku lah ngerti Quran, ngerti hadis, ngerti sunnah tua. Rata-rata itu minta ada diteruskan. Kalau ngitungnya ngene kamu ini. Misalnya kayak sampean ketemu Nabi itu, ya syukur ngerti alam gaib. Misalnya ketemu Sayyid Hasan Sadali, ya syukur ngerti alam gaib. Tapi kan setelah sampean ngaji Quran misalnya, awit amun fi yaumin dimasuba. Ya aku ketemu Nabi itu kan gak ibadah, fasilitas. Ketemu Sayyid Hasan Sadali kan fasilitas tidak ibadah. Di ibadah kok aku ngirim mangan wong miskin. Aku fakur kok. Jadi akhirnya dia kembali ke syariat ini jelas ada syariat. Lalu kadang ya bener gak kok fatwa-fatwa. Lho ana dalile ta ora enggak paham ya. Jadi kan akhirnya kita lebih nyaman misalnya sampean mulang Quran. Itu sudah jelas khairukum man ta'allama al-Quran. Ini nak ketemu Nabi itu apa dalile? Mesti ya syukur memang pernah ngerti ya. Syukur ini tidak. Tapi tingkat kesyukuran ahli ini kan beda gak ambek sing kalau di ruang itu rakat, poso kan lagi akhir wong edan dicucuk. Paham? Akhir wong digoleki ana balunge ta ora tangane. Kok kakelan, Pak. Orang situ ganjaran. Ora mesti bener gak kebodhone barang iki sing aku ati. Repot apa? Zaman mencari sama balik dulu. Mesti eling kancaku sareng mulai kurang ngajar. Ono wong edan nang arep dah. Saya terkenal gede kan, terus kelabinan luwandu kuat tuh. Semuanya sowes. Orang mau kayak dengaran, wong itu dicucuk. Jarang ini, munggah mana? Mau balik. Wah cah donjok kafe di kau dhuwur guyu kakak deh kerja. Ya dia resiko YouTube sih. Tak tahu. Sombong deh. Tak jiwa neraka. Kayak mau kerungu aku nak balik mata antik kan enggak. Wong kan gak bersih. Ora ngajar. Jadi ini bodoh wong paling puas. Jadi cerita-cerita iki ayat-ayat iki rumah tenan. Jadi apa sing disebut ayat itu pada dasarnya ya sing umum.
Kau sing umum lah manusia gak mam. Dan saya giling-giling. Mulane ketika itu enggak saya ngadang Mizan Kubro kan kitab wali. Kan kitab Mizan itu saran. Kalau dia ngaji ke yai. Aku menangi gak yai ngucap kitab-kitab gede. Karena aku sering ceritani soal. Aku mondok gitu. Aku mondok pertanyaan sarang yai cek di sepeda motor. Jadi ngaji terus gak nganggur. Jadi ketemu sih. Kita katakan. Iya itu orang-orang. Ngaji. Jamu-jamu itu mahali patang jus itu hatam. Ngaji terus. Dalu sumpah. Baturi aku. Sumpah kan. Tapi dia bah. Cocok. Ini dari kubro cerita kitab-kitab wali, tapi itu tak gue dari kubro. Ada unsur ilmu deh kak wali. Mengenai sekarang anak satu kediri jambak. Saya Al-Farsensi kan rujukannya kan. Iya. Saya Asaroni Alladzi la hamilul salah kan sendiri rujukan kan Mizan apa? Mizan Saroni Asaroni. Udene cerita keramatnya wali-wali sing populer. Tapi terus bandingnya mbek Imam Syafi'i, Abu Hanifah, Ahmad bin Hanbal. Dia kan menghentikan idza lam takun ulama auliya alillah sama ala wakil ardi waliyah. Nah ulama-ulama itu ora barang wali, dunya gak duwe napa? Tapi kemudian pertanyaan wong awam kan ora tau ketok keramat kan mesti gitu. Ulama itu ora ketok keramat. Ulama boleh tahajud kangelan mesti bedik-bedik. Ulama itu tahajud barang harus dadal. Wah ini kamu yang tahajud itu sepuh, pokoknya kiai-kiainya ini bodohnya tetap orang yang tahajud berkesan tua itu gitu. Ya mulane mangkelira karuan kayak cerita nyata putri ini Ahmad bin Hanbal itu mangkelira karuan. Roh abai walim alama sufi. Imam Syafi'i hormati rah. Terus diincang. Mati bapak hormat bapak itu halimnya sudah lagi kok hormat beongi. Diincang. Baca Isa terus laya-laya turun. Lalu masa itu wijang mana turun dengan disubel tenang, gak orang tahajud. Ijak khusnudan gak anak-anak tapaan. Diincang mana ya pun? Bisa. Dulu mau kamar, ngowah. Jelas mau kamar gua. Taruh dada mana mau kamar aku kesak-kesik. Turun aja. Dia kan disebut. Kasih begitu itu minggu diincang terus. Wah guys, wes kamarnya dianggap cukup lah. Cara penelitian dianggap cukup. Kau udah apa? Wong waktu tidak berubah. Sarang kok gerbali saya mlaku kesak-kesik terus turun. Mlaku kesak. Kok tidak berubah itu perkarane apa? Ngene Ahmad Abel ya ora trimo, gedene lah ya ora kongkon kiai ini bedik. Akhirnya to, Pak. Ya Aba Abdillah. Undang ya Aba Akbarat ni binti bi annaka shallaital isya sumatarus tatasumanin hatta itu. Saya terang guys. Jenengan bareng isya mau kamu aku kar sakit turu betul dajur ngene. Aku fakar ku siti nama salah. Aku di masalah itu terus mikir masalah. Kalau nganangan saya ketemu terus ngantuk. Akhir mikir ratu terus apa? Ngantuk. Itu si Muhammad Abal dari Nawul Alim Abdul bin Ibadah di lalu. Ya ini. Imam Syafi'i nak mikir nganti ngono. Lho pancen tenan, ngsak aku. Kulo niku mboten kuat melek suwi-suwi. Anggere mikir masalah iki hatinya. Kuwi pancen mesti mutasabiat. Wa ukuru napa? Mutasabiat. Ya misalnya kok contoh gampang ini, kayak aku misalnya jadi kiai, kamu ini jadi kiai. Nanti saya iki lho, aku bingung ku ning ngene ben sampean roh lah istihad para kiai. Misalnya ngene pesan ya. Bocah mondok itu dari segi zaman akhir kan. Kan kepinginnya kita ini pengaliman. Wong sing mondok wis jarang kok ora dialim. Padahal nanti kalau pengaliman itu ada pengetatan kan. Misalnya mau salah di pamuk ya zaman Jarwani itu salah. Di sisi yang lain, saiki kita ora latar belakang. Mondoke katut kancane. Wong tuane awak. Sampun kita sing Islam ini. Nak saiki di standarno nganggo standar anak kiai itu jelas boyong. Paham ya? Tapi nak ra di standar anak kiai apa artine mondok jebule? Orang tok akeh orang tok. Lha iku tok sak pegawean. Dan itu real, kita ada pengamat ngomong tok selesai. Kita kan nangani kan. Anak yang jenis-jenis itu kita apa? Nah. Jadi ini sarang juga begitu. Hampir Gus Said, Bamun, Gus Najib mesti bakasan. Ono mondok biro-biro mondok, ono kadung mondok orang ngalim. Akhirnya kiai mesti diskriminatif. Santri sing bakat ngalim memang harus diambil secara spesial. Kalau disamakan memang nggak bisa. Bukan berarti diskriminatif, memang harus begitu.
Lah aku cek eling, aku ngapal hadis matan, mbek yai cek ngapal. Iku wis jelas jenis utek ya, apik wis. Menyen diplot dadi wong alim. Ana santri sing ora tau sekolah mau kita bener cek dilem dari HP lumayan. Perbandingane kok wong kira-kira ya dadi mudin ya kan mesti pikir-pikir dia kan. Lah ini contoh. Itu contoh ngelola itu aja. Sekali kayak ngelola wong marah. Santri maksudnya iki bagas santri. Nak sering mbok kei dhuwit mbok kei pakan. Yo probleme wong marah itu kan pakanan beda. Nak mbok latih ngono malah tomat. Ora mbok kei kelaparan. Mbok kei nglatih napa? Tomat. Justru nak kelemahane ning dhuwit, aja latih seneng dhuwit karena dia akan seneng barang sing dadi kelemahane Dik. Terapi ku ngono. Ana santri melarat antuk aja. Sing penting mangan ora kelaparan. Tapi aja latih seneng dhuwit. Nanti dia akan seneng sesuatu sing dadi pengapesane Dik. Lho kan loro kan seneng barang sing dadi pengapes. Kaya aku. Ukuran wong awam mungkin aku sugih, kamu sugih ukuran wong awam. Tapi ukuran tokoh nasional urusan sing di rumah kita temen kirene lho. Kita ukuran sing kita rumah akeh rak temen kirene lho. Justru itu kita ngelatih rasa seneng duit, nak seneng duit, seneng barang yang jadi pengapesane kita. Ora butuh digoleki ngono ya, tapi nak seneng kan dewe. Ya itu ijtihad, ojo sampai seneng barang yang jadi pengapesane kita. Akhirnya berhasil lho kan iki zaman Pak Hamid Pak. Kula menangi lho, Pak. Tenan sana aku menang. Santri ku bangga ambek cerita misalnya mondok rantuk kiriman mangan ide. Santri yo bangga di guru wali kok bangun Pak Hamid Pak. Wong bangga dadi murid Ki Arwani sunat danten kono mbuh rumahan. Karena wis ra seneng dhuwit, pengapesane dhuwit iki ini dididik ra seneng dhuwit. Wong bangga cerita wali. Mangan tok mangan. Iya. Bangga cerita wali. Bangga dikenal Mbak Arwani dikenal. Santri iki walian, wis melarat, ditutono dhuwit. Wis ora bangga wali, dhuwit ya ora ketekel, ora lara. Wong kere kok ora merek seri HP. Ora bener HP, ora seri terus. Orang ya itu contoh, ya gitu saja tak tinggal. Dan itu yang dialami Nabi. Nabi loh, mulai Abu Bakar kadang berundel kan gitu. Sahabat Ansor lah berundel. Ketika Nabi ada Fatih Mekah, itu kafir Mekah nanti kayak ide uang. Sahabat Ansor kayak tiga kan orang lain. Mereka Nabi rapi untuk caiki gue capek. Awalnya seneng aku, karena aku Nabi. Karena sama marak nang pangeran. Jadi Nabi ora dibatal, lo seneng duit. Nanti seneng no duit kan jadi apa? Batal kan cara tirakat dadi apa? Awak jenenge. Sing Islam anyaran badhe Mekah jauh untuk dikek duit. Akhirnya ana sahabat sing nompo, ya Rasulullah. Mereka ada ikut jihad, sampean bagi kan. Kita sing ikut jihad itu sampean bagi. Tapi Nabi Amal tarduna ayat di anas bisyati wal batarjiuna antum bi rasul. Wong-wong nek batake unta terus mulai ngurusi untane. Batake wedhus ya mulai ngurusi wedhus. Anak kue gak usah buntung, gue aku. Kue milih di gue aku, kok buntung. Mereka sahabat Ansor akhirnya mulai gue kaji Nabi akhirnya udah nanti kabunda. Ngerti. Mana aku nak mau hati itu nangis. Nabi pidato paling terkenal al-mahya kumbal mamat. Aku udah gue kok mati gue. Nak ngomong kan gue ngapain mulai gue buntung, gue mati dia apa? Tahu. Akhirnya Rodina ya Rasulullah. Itu bukti banget Nabi. Lah aku loh tak ngadi saya. Orang tahu di urusan duit, ambek apa. Kau harus dilatih. Duit itu diputuskan terus final. Pasti kita sebagai manusia butuh kan, tapi apa? Terus final. Gak usah dijerok. Mbak akhirnya hubungannya kita ambek guru dia mulai itu urusan duit. Itu nak urusan perjuangan, duit mau liwat kan beda kan, rasanya kan sih. Ya beda banget ya. Misalnya uang. Ya Nabi lagi ini butuh duit begitu. Tapi kan beda sekali sedikit, no? Ya sudah dibelanjakan untuk apa? Dia. Iku Nabi ibadah. Sahabat Ansor sing mahabbah ning beliau murni gak dibatal loh, gak dapat apa? Itu gak gampang. Lah saiki kan orang misalnya melarat dibantu kan juga ditagih. Melarat mbek aku juga mbek wong li. Padahal justru zaman melarat itu kita jihad. Itu artinya kita berlatih murni, tahu saya juga kemurnian ini jangan batal kan udah kan iman toh misalnya sahabat Ansor seneng Nabi ikhlas, batal mergo gak dapat apa? Mekah. Sedang duwe. Mau perkara duwe ngono lho kan. Lalu Nabi lagi bahasa amal tardona. Aku apal persis apa tuh amal tardona ayat di anas bisa diwal bair watar jiuna antum bi Rasulullah. Kemilan di wedhus apa Rasulullah. Wah ini sama langsung milih apa? Amalane kan ada sejarah itu.
Arab saiki turunane Arab sing baca-baca Mekah kenal Nabi pertama jadi wedhus mbek napa? Pentok. Masih Ka'bah di bisnis Mekah napa? Di bisnis. Sementara sahabat Ansor itu sing berjuang gak tentu. Bahkan khilafah apa itu Muhajirin. Karena Zakaria Al-Ansori itu dinasti Ansor itu bangga muni Al-Ansor itu. Aku sahabat Ansor untuk baru dengan Nabi Allah barik fil Ansor wa barik fi dzurriyyati. Orang-orang ngalim turunan Ansor. Kok ora tau bodoh. Ora tau napa? Nan Zakaria Al-Ansori gak nggo nasab Al-Misri itu ane. Dene nggo nasab Al-Ansori. Ku bangga mbah-mbah itu sahabat apa? Ansor. Paham? Gue terakhir Nabi bodoh, gak dapat itu. Sahabat Ansor bisa poso, nganti kabudut. Barang terakhir aku jaluk khilafah, tak dubnu ubah. Sebab Abu Bakar gak tiga ibu mana? Nah nusabiqun al-awwal. Waqat qala Rasul anna tabaun di Quraisy. Terus hasil Ansor gak disahno mimpi. Padahal sahabat Ansor kan sempat ngendikan minna amir wa minkum. Amir tabrung oleh kan ya. Oke menurut saya sentimen kamu. Nabi ning kono ngene sing rumah sahabat lha nabi mati kok nabi kapundhut kok dipimpin pendatang ning dikon dipimpin pendatang wong reklas lho kecuali pimpinane Mekah tetep ning Madinah lah tapi akhirnya sahabat Ansor ketika Abu Bakar ngotot Umar ngotot piye wae kita agama Islam yo rido yo glebek paham betul yo rido yo ora ono gejolak yo tetep beat. Nanti amal apa sih ya? Alamatul iman kubul ansor, ya. Kubul ansor. Alamatul iman ya kubul ansor. Alamatul nifaq kubul ansor. Nggak ngamal. Ngaji Nabi yang ngendikan al-mahya kumbal mama. Lu Nabi haji wada gerak. Zaman tak cerita. Nabi ibu kok bisa wada gerak. Ibu sampai itu Allahumma inni a'udzubika an amutafi. Allah mampu sampai berapa kita Mekah. Tak ngamal. Saking hormati nih. Neng ansor. Nabi jadi al-mahyakum wal mamat. Untung enggak berkah. Lha umpama Madinah ora ono sarana Muhammad tutup Madinah. Wong pusat haji ibadah ning Mekah kabeh. Nggih lek gak Mina, Safa, Marwah, Musdalifah Mekah. Mengko ora. Lha wong ora Madinah kan marani kanjeng Nabi tok lho kasih. Mungkin enggak ada ritual haji sing rukune ning. Enggak. Iku nunjukno kan Nabi hormat banget sahabat. Nganti jasate beliau digo malih teng Madinah. Itu dari barokah nanti saya. Saya cerita ini balik. Ya iya makanya sampai di santri aku. Waktu sampai santri dididik batal. Jangan dibatal kok kasus NU ini. Dulu ketika kita ingin diakui pemerintah perjuangannya kayak itu. Ketika pemerintah sudah mengakui partai politik yang latar belakang NU kayak PKB. NU sendiri karena organisasi besar diregani PDIP nanti jadi cawapres zaman Hasim. Tapi kan basis-basis kemerungsung ini kemudian menggusur basis patriotisme kan. Basis apa? Jadi tadinya ide musola proposal ditolak. Iya ira dirgani. Dan di sik tambah musola pondok lah. Ya ide sik lho Mas aku. Ora duwe musola ra di masjid. Wis santri dakok ember dititipno iso mlaku. Muga terbiasa tirakat. Paham apa lho? Lah saiki cemen. Sidik-sidik apa? Nuntut. Ya kan iman ya kan? Kita punya tradisi ulet tanpa fasilitas bisa melaku. Saya ini pangeran buka malah melaku, benar. Ya memang kita ini bukti kan bahwa poso nak batal resikonya lebih tinggi. Ya kita memang tidak nolak zina atas dunia kita urip ning dunia, kita gak nolak duit. Tapi kudu mlaku. Lah zaman Yogyakarta omah kontrak, tak sarang melon. Ya tetep ngaji. Bareng aku kawin, ngontrak omahnya elek kan. Kita anggo santri kontrak anak. Yo Mas. Kalau tak ingin ya puwe dhewe artine ngomong cek ana fasilitas seorang memang harus mlaku karena ndak boleh poso batal itu. Karena aku lak masalah wong kan. Yen NU banser loro nggone PKI sak truk ke wan. Ya. Ana ninja kok malah ya itu dhewe. Kan ketok. Iya. Yen iki kelas tenanan nek iki. Ya kan mati kan biasa. Iya kan lah, tidak aku ujian PKI dan loro nggon wong PKI sak truk ora wedi. Iya. Kalau digelet ya kalah. Bentuk-bentuk apa nih? Beruang mau nyebelah PKI. Gue bapaknya di sebelah PKI. Ayo sarang itu juga ikut. Sarang itu.
Kapten nemen enggak di. Iya. Kapten nemen ke sampai antara angkatan santri betul awal dia menangi. Iya Pak dia menangi. Sebelian ketika. Ya sarang awal menangi terus nganti orang terkenal. Orang bayar imam itu. Jalin ya. Awan saya ide dulu. Parisan kok bapak. Sing lucu wong telat iku. Dek nek wong musir tukare kan mau penjalin sih. Bareng suarane berat duduk Pak. Keliru. Penjalin sih buat duduk. Oh. Ya lah. Nah, untuk Abu Jamal mending dia kesuntuk kok cuma jarang. Aduh, cuma ada. Masih ngene-ngene penting. Jadi kita dilatih juga. Al-mahya mahyakum wal mamat apa? Mamatukum. Mama tarduna ayat anas syati wal sair wa tarjiuna antum resiko. Poso batal resiko. Kok angel daganane sok ben wa minan nasi may yattakhidhu min dunillah. Wa minan nasi lan setengah sing manusa wong yattakhidhu sang alat kepeman min dunillah saking saliyane Allah wa saliyane. Kita terangno nah iki penting. Lafaz duna ning Quran risari. Iku melok kamu nih. Jadi Quran panjenengane. Jadi ngene misalnya min dunilai andadan. Iki nak Imam Suyuti nafsiri ghairihi. Di luar selain Allah. Tapi Allah melok. Paham enggak? Itu salah paham ya. Wong kafir kan nyembah Allah tapi ya nyembah liyane lho, Kak. Masalah wong kafir kan syarif. Nyembah Allah tapi ya nyembah Lata bisa. Mulane kan nak ngertenen ada manusia yang menjadikan selain Allah juga menjadikan aslaman. Orang kok Allah terus gak melok iku gak ada. Paham enggak maksudnya? Sirik gitu ya. Ya dari sirik kan Allah tetap hidup ya kan. Allah tetap melok. Tapi nak berarti Jawa kan ngalap saliyane Allah. Berarti kan Allah gak melok. Iku ora ngono maksudnya iku dilu selain cara mulane bahasa Jawa kadang pas bahasa Indonesia. Bahasa Indonesia kan ana kata selain. Misalnya kan selain Kak Munim Gus Hafiz datang. Maksudnya Kak Munim ya apa? Jadi lebih gampang bahasa Indonesia. Misalnya ini kan selain Kak Munim Mas Hafiz juga datang. Berarti artinya ini sama teko kan? Saya bahasa Jawa kan Sak liyane Allah kan sama orang melok. Padahal maksudnya wong kafir ya nyembah Allah. Cuma nyembah Anda. Liyane. Mulane maksudnya min dunillah ayrihi. Di luar selain Allah mereka nyembah Anda. Selain ya Allah dhewe iku mesti wis mlebu maksudnya ngono kan. Lah iku angel. Biasa. Iya bahasa. Kayak ngene cara bahasa Indonesia kayak ngono Kak. Selain Kak Munim. Selain Bupati, Pak Yai juga datang. Nah, tidak paham. Mulane ning kene min dunillah diarani apa? Ayo. Wa minan nas lan ku setengah sanging manusa. Man wong nyetat dulu kang kalap sapa man min dunillah saking sak liyane Allah, tapi Allah melok. Lah iku nerangno kan ya angel sak liyane Allah apa-apa. Melok. Ayo iki tegese sak liyane Allah, anda dan ing pira-pira sesembahan. Asnaman tegese pira-pira berhala. Yuhibbunahum kang padha seneng sapa man. Manus secara makna kan apa? Ya. Jama. Yuhibbuna kang padha seneng sapa man hum ing anda. Kita zimi kelan mulyana wa kudu ilang suci. Oleh seneng ka hubbillah. Kaya seneng ning Allah. Lha iki bukti kan teori ku bener. Ka hubbihim lahu. Mereka seneng Allah tenanan, cuma oleh seneng asnam yo. Tenan. Yuhibbunahum ka hubbillah. Ka hubbihim tegese kaya senenge kufar lagu maring Allah. Waladina amanu te wong sing iman ku asad luwih seneng apane luwih banget. Waladina amanu te wong sing iman ku asad luwih banget apane hubban apane senenge lillahi maring Allah. Min hubbi tinimbang senenge alladina amanu lil anta. Maring pira-pira berhala. Li ana humron sakmene alladina amanu layak diluna iku ora padha banding dong, ora padha memperbandingkan, ora padha pindah, ora padha mirip sapa alladina amanu anhu saking Allah. Bi halimma kelawan keadaan apa wae. Mane ning kene iki tak kidillah utawa li ayi makane bi halimma ing dalam tingkah apa wae kaya kali lama kasih remah. Jadi bahasa Arab itu nak ditambah ma kaya iku ditakidil billah utawa ditakidil kasrah. Jadi misalnya qali lamma tadat qali lamma sidik banget. Bi halimma kelawan keadaan apa wae. Ning kene artine bi halimma ing dalam keadaan apa wae. Lawal kufaru te wong kafir ya dilu ra iku lagi gelem pindah sapa kufar fisidda ing dalam bahaya ilallah maring Allah.
Artinya dalam keadaan normal, dene ning ngene berhala-berhala. Walau taro umpama ningali sira Muhammad, tusiru tegese ningali sira ya Muhammad ya Muhammad alladzina zulamu ing wong sing zalim. Oleh zalim bitikhadil antadi kelawan ngalap pira-pira mitra angkat. Pira-pira syarik. Idyarona ing dalem nalikane ningali sapa alladzina bil bina lil fa'id idyarona. Wal maf'ul lan bina ning maf'ul id yurauna sebagian Quran apa id yurauna bil bina lil maf'ul. Ayub siruna tegese ningali sapa kufar ala azab ing siksa. Laro eta dene ningali sira Muhammad amron ing perkara asiman ingkang gedhe. Wa itu bi makna iza lan maknane iza. Kok nek cara kok idanahu kan id dzarfun 5 madho. Nah idzan dzarfun 5 ya takdir. Paham nggak ya? Id bi sukuni dzalil kul dzarfun 5 madho. Jadi itu standare kan 5 napa? Madho. Padahal ning kene 5 ya takdir. Mulane kene id di makna napa? Iya. Izjaro nak ing dalem nalikane ningali sapa kufar al-azab ing siksa. Nak wong kafir sempat ningali siksa lagi sadar annal quwwata lillahi jami'an. Annal quwwata sak temne kekuatan apa wae kudrata teksi kemampuan wal batalan kemenangan iku lillahi Gusti Allah jami'an halis kabehane halus. Wa anna halan ing dalem sak temne Allah syadidul azab dat segala siksa. Wa fi qira'atin siji qira'ah rabbit ya Rob tahtaniyah berarti walau ya ral ladzina zalamu walau taro kan tapi walau ya Rob lagi langsung walau ya Rob alladzina zalamu wa fikratin ya Rob tahtaniyah lal fa'ilu ta fa'ilu dhamiru sama itu dhamir wong sing ngrungokno berarti ngene walau ya Rob lamun ningali sapa wong sing ngrungu crita apa wae walau ya Rob Wakil lan den ucapno alladzina zalamu utai fa'ilu alladzina zalamu. Jadi ketika diwaca yara berarti namakane walau yara umpama ningali sapa alladzina zalamu. Wakila alladzina napa? Zalamu. Lah nek ngono bahaya mongko te yara gimakna ya'lam kan maknane ya'lam. Berarti di maf'ul loro. Wa anna malan satamne wa anutean walau yarol ladzina zulamu idyaronal azab annal quwwata lillahi jami'an wa anna uti anna wa malan perkara badha kang sausi anna iku sadat nggon-nggoni apa anna wa mabada masad dal maf'ulaini ing panggonane maf'ul loro wa jawabu lauti jabilau mahdhufun den buang wal makna uti maknane ngene law alimu fid dunya siddata azabillah wa annal qudrata lillahi wahdah waqtamu ayanatin lahu wa huwa yaumul qiyamah lamat takhudhu min dinin apa ada law alimu kita ceritani sithik sandasan aku era ngene iki seneng aku ngaji di YouTube kan apa ngaji dosen-dosen mulai wong Muhammadiyah wong macam-macam dadi go teror go pressure paham gak mau go teror atau go pressure nak wong-wong umum itu kan pinter logikane dadi ora ro Eropa tapi pinter logikane. Misalnya wa'atu zakat, makanya orang Islam itu harus kaya karena kita disuruh zakat. Orang bisa zakat itu kan kalau apa? Kaya. Wong kota kan senengane model ngono kan. Maksudnya kan seneng logika no kayak Islam model PKS, model mau kan seneng kok. Tapi nak maca Arab ini kan pusing deh. Mergo dene kan. Artinya ngene Mas Afi, ana hikmah ya. Tak jare umpama santri ngetokno ngalim sing koyo ilmu ini iki kan. Mereka akan segan. Mergo kene dianggap kelas urusan apa pemahaman apa? Al-Qur'an. Misalnya kamu misalnya cerita kiro asap aja. Cara ana mubalek kok kader-kader PKS semua itu mesti grogi. Mergo kono roh itu dinti dene liwat terjemah. Jadi lah saiki malah kiai walian enggak pas nerangno ini diliwati. Dene malah seneng nerangno logika, malah ahli mereka tuh kalau urusan apa? Enggak maksudnya macam tak latih, bukan berarti kula ngetokno ngalim enggak. Biar mereka sadar bahwa untuk intisari Quran itu dimulai dari pemahaman terhadap lafaz, roh, ngono lho, enggak maksudnya iki cerita. Naku soro Mas. Ngene iki cara wong sing tertarik makna Quran kan enggak tertarik to. Ono ya roh bi mana ya alam ono sadat masadal makulan iku pakaran apa sadat yo pakaran. Liya lho kan senengane terus pokoknya artinya apa? Iya. Ini kan permainan tinggi to, ono ya roh bi mana apa? Ono bi mana apa? Dari pakanan opo. Jadi waktu itu kadang ngetok nang alime, kadang juara kan terang, tapi dia kadang terang nganti detail, nanti terang. Benar mungkin aku gak nganggur kan.
Wal makna uti maknane ngene, lau alimu lamun ngerti sapa kufar fid dunya ing dalam dunya. Ngerti siddata adabillah. Ing bangete siksane. Wa annal qudrat talan ngerti sak temne kudrat ya lillahi kabehane Allah wahda halis wijine Allah. Oleh ngerti waktu ayanatihim ing dalam wektu oleh nyatakno sapa kufar lagu maring azab. La wa huwa utai wektu ayanatihim yaumul kiamat dina napa? Kiamat. Umpama wong kafir ngerti ngono iku, lamat takhudu yektine ora padha ngalap. Lamat takhudu yektine ora ngalap sapa kufar. Min dunihi saking saliyane apa. Ada dan ing pira-pira napa? Sekutu. Istabaru alladzina tufu itu badalun dadi badal min itqablahu. Istabaru analikane lebaran ora tanggung jawab cuci tangan karo saya. Sapa alladzina wong akeh utubi kang denut sapa alladzina iru asak tegese pira-pira pemimpin. Wong-wong sing dinut lebaran utawa cuci tangan. Minal ladzina saking wong akeh istabaru kang anut sapa alladzina. Angkaru tegese ingkar sapa alladzina islalahum ing penyesatane alladzina. Wa qatra awul adab. Waro awul adab. Iki nganggo ilmu nahwu kae. Waro aw ning kene iku zaman mati. Paham gak? Zaman mati iku iso dihalno nek dikai ikut. Nggih, zaman mati iku iso dikai halno. Di zaman hal nek dikai napa? Ngene iki maksud iki mau urun sampai ikut tok. Waro awul adab waqat ra awun. Ya ora cara wong umum wis waduh. Waro awul adab wis apik-apik malah dipisah ge apa? Jadi harga waro awal azab ora zaman mati. Lah nek iki zaman mati kan bulet. Toh mereka pernah melihat siksa kan dadi napa? Padha luru. Waqat rawul azab. Lan teman-teman lagi nyeksani sapa alladzina kafaru al azab ing siksa. Wa takot toat lan wis dadi putus. Abun te dawuh takot toat di atasno ala tabaru ing atas tabaru. Bihim sangka alladzina dzalamu. Anhum. Iya, pernah begawe. Ini kan serata tali loh. Hari-hari. Cara wong umum kan. Bihim mau ditafsir apa? Apa? Anhum. Jadi, berkau nak diartekno bihim kan janggal. Wong takoto atau bibak kan elsot ya. Cara nahwu bak. Elsot. Takoto atau elsot. Oh, wong bukan. Wong elsot artine campur. Takoto artinya apa? Putus. Langsung itu terus urun anhum. Nara modho ngaline ya ra dong lan anak sing ra seneng jalan jare wah mau tafsir al-fat njen padha bento niku. Bento ora komentar. Bento komentar. Mergo iki resiko lho. Bak kan del eksak nek. Takut to artine bu. Nah saiki Imam Suyuti urun bihim napa? Andu. Ke anak adoh ya. Nah, an kan acara nahwu kan artinya mujawazah. Bu dusek anil mat madrus. Watakot alan dadi putus bihim anhum saking aladina tubiun aladina tabau apa alas babu pira-pira sebab sesepungan. Ail asbabul wasli tegese ail waslu tegese sebab apa? Ail waslu tegese hubungan Allah dirupane waslu atau asbab kanat kang ana apa asbab bina antarane wong akeh. Didunya ing dalem dunya. Minal arham sange pira-pira hubungan rahim wal mawaddati lan kasih sayang. Faqala lan ngucap sapa alladzina tabau wong sing anut pengikut law anna lana karrotan fana tabarru aminhum kama tabarru minna. Law anna lana umpama tetep kedue kita karrotan ana kesempatan bali rosatan tegese kesempatan bali ila dunya maring dunya. Fana tabarru amangka dadi sebab bebasan sapa kita minhum saking alladzina tubi ayil madbuin tegese saking sing dino. Kama tabarru kaya oleh lebaran sapa madbuin minna sang kita alyoma ing dalem iki dina. Walau telo iku tamani krana taman. Wana tabarru atina tabarru iku jawabu dadi jawab Allah. Kadalika iku kaya mungkon-mungkon kabeh kama arahum kaya lemir sana sapa wa bumeng ngake sidata azabi. Ing bangete siksane Allah. Wa tabarru abadihim. Matane sidata azabihi wa tabarru abadihi. Lan lebarane sebagiane wong akeh min batin sange sebagian. Yurihimu wa a'malahum hasaratin alaihim. Yuri merehno ing wong akeh. Sapa Allah a'malahum ing pira-pira ngamal-ngamale wong akeh asayata ingkang elek. Didelok hasaratin ing dadi kegedunan, hale dadi pira-pira kegedunan. Ute dawuh hasarat halun dadi hal. Nadamaten tegese dadi pira-pira kegedunan alaihim ing atase wong akeh.
Ini bane gede disong waladina yunfikuna amwalhum liyasudduan sabilillah fasayunfikunaha summa takunu alaihim hasratan. Ngamal tapi akhirnya betul. Wa ma hum bi kharijina minan nar. Wa ma hum lan ora ana te wong akeh kharijina kelan metu kabeh minan nar saking neraka badatu kuliah sause mlebu ning nar. Wa nazala lan tumurun siman ing dalem wong haroma kang ngaramno sapa man asawa iba ing pira-pira hiban persembahan. Wa nahwahalan sepadane sawai. Jadi wong Arab bisa itu saking lumane nak kewan wis ape dienggo sesajen iku ya ora ditumpaki ora dimanfaatno. Mergo wis jare wae napa pangeran. Wae pangeran nak zaman kafir ya pangeran campur berhala nak zaman Islam wis khusus wae napa. Tapi terus ora ditumpaki lho Kak. Mulane kan ana cerita ya. Jadi sawake ngene lho Kak. Iki tak cerita ke zaman roh budaya. Budaya sirik itu kan akal-akalane pemimpin. Jadi wong ku nak ana sirik, iku ora ana sesajen. Paham gak? Lah ana sesajen ning gone Ka'bah, iku sing untung ya Abu Jahal. Iki celane Abdul Hakam. Abu apa? Akhire wong ku ngekeki unta. Ujug-ujuge sing tok akeh kan kiai ini tokoh. Paham gak? Sing ujug-ujuge tok akeh mesti napa? Kiai ini tokoh. Dia nakalan, iku mau koyo. Bukti gak jenenge gone ayat itu. Wa qalu hadhihi an'amu wa harsun hijrul layat amuha illa man nasa bisami wa an'amun hurrimat duruha wa an'amu la yadhkuruna asma wa istira'at. Jadi dia akal kan. Lah dhisik kenapa ada sirik ngono? Mulane Ka'bah nasibe paling sial. Ka'bah ora ana multazam ana pintu. Lha iku dhisik dikai telung anak panah. Panah pertama ditulisi amaroni Rabbi. Panah kedua ditulisi nahani Rabbi. Panah ketiga ditulis lam ya'mur wa lam yanha. Paham nggih? Karena wis dadi budaya kono nek ape mutusno barang penting selain perdagangan ning sam kudu konsultasi mbek Ka'bah. Ka'bah ya meneng wong waktu. Sing untung sing yo. Paham gak ya? Mulane bolak-balik pemimpin mulai dhisik tukang akal. Saiki mlebu Islam, akhirnya angger wong ape gawe keputusan penting babe buka toko, babe gawe pom cara saiki babe ning gone Palestina kae. Iku tak kok. Iki ngene golongan Abu Jahal, Abu Sufyan, Utbah, Walid. Pening ti, sik ngenteni entuk sisik sing dikono. Dikono nama tu amarani Robi. Berarti ape? Nanahani Robi ra ro. Lah untung meneh nak sing netral, sesuk tekone to, wong iki ora ono jawaban. Paham kan? Besok sekolah menang mergo dina iki ora ngono apa? Tapi masalahnya saat konsultasi kan bayar. Sementing kan iki deh. Ya, untuk sita wis lumayan. Lah sing dire konsultasi 10 ora untuk apa? 10. Ora kurang ajar. Lan kok delok ning ngene tafsir. Innama apa? Innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlam. Azlam niku sampe tafsire apa? Ngundi nasab lewat anak Pak. Anak Pak. Anak paling ditulis ana amaroni Rabbi ana nahani Rabbi. Nah, walhasil sejarah mengatasnamakan Tuhan itu tua, termasuk sejarah jahiliyah. Nanti ada kampanye partai di partai Islami, di partai atas nama Allah itu Abu Jahal, paham? Jadi sejarah mengatasnamakan Tuhan itu tua. Sama tu lah, sejak egois itu penuh kamu yang begitu. Sing innamal ini sesudah. Neng jalanan orang kan, neng gone. Ibu sesudah terakhir. Sesudah. Iku jes nomor itu. Sing ini innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlam. Rasa itu berapa kan sing sawi iki? Dulu Yesus awal apa nama itu? Itu awal dari bil azlam. Nomor berapa? Jam. Nomor 353. Enggak tak wajane. Iya begitu. Jalan apa sawi? Sawi. Padha kan nek kene ono kok. Oh. Ngene kurang ajar ya, ujung-ujung ngene kan. Tak waca ya. Bil azlam jam uzalam bi faqiza wa dhamma faslam. Qadakun bikasir qaf sahiran nari safi wal arba. Wa kana taqwa indasa jinil ka'bah alaiha alamun. Wa kanu yuhaqqimunaha fa in amaratahum itamaru wa in ahadhum intahu. Sing paling kurang ajar kan terus
Wa kanat azlamu sab'ata kuda mustawiyah maktubun ala wahidin minha amaroni rabbi wa ala wahidin minha nahani rabbi. Wa ala wahidin minkum wa ala wahidin min ghairikum. Wa walhasil ora amaroni rabbi. Demare kurang ajar wa kana fil Ka'bah. Wa uktu sahibal kita mi'atan apa? Dirham. Sini sarai lho. Saya udir 1 dirham lho suke. Wong sitoke 100 dirham lho. Baik. Lah kok ben sawangane sakral kocokane dilakone pitu apa? Ka'bah. Paham ya? Wa uktu mi'atan apa? Dirham iki piro ha? Dirham bisa ya akeh kok bisa antum ya. Ada siji. Ora. Titik. Ora. Piro? Nek menurunnya itu di Korea itu tahun 600-an itu ayam, harga ayam santan. Ya Tahun sama 600-an. Ya sama tenan. Nah, titik bapak lah. Gak intinya gini loh kak, cerita bahwa makanya terus kan ini kak terus kesakralan Ka'bah itu kan dimanipulasi oleh tokoh-tokoh ini loh kak. Maksudnya intinya cerita kan kesakralan Ka'bah dimanipulasi oleh tokoh-tokoh ini. Sehingga menjadi tempat konsultasi. Yang ujung-ujungnya jadi duit. Paham kan? Ya bodoh, saya ini ngono kabeh. Agama ngono kabeh. Wis kuburan, KBIH, terus wis kabeh itu iso dadi duit. Itu ora halal, saiki ora sirik, alasane wong dhisik kan sirik, saiki kan gak sirik. Jadi saiki sing haram kan duit tok ora sirik. Tapi wis pinter gak dhisik iku, Pak. Dene ya iku mau memanipulasi kecenderungan rakyat. Saya kan bodoh, wong nasional atau demokrasi, ya adol partai apa? Islam. Tapi yang jelas kuno lah. Ngatasnamakan Tuhan sesuatu sing napa? Kuno. Istilah ya sakral amaroni robbi ben nahani apa? Ditulis-tulis dhewe dikocok. Dikocok mesti ono sing metu to. Amaroni tapi jelas teruntuk mi'ata apa? Sementing ra entuk. Itu ada saiki. Salahnya sedekah laut. Petinggi dilangi ra ora. Sedekah laut itu petinggi untuk jatah daging paling akeh jadi apa? Gale dukun kon ngilangi purafat nek ana omah iku dipasangi ngene-ngene. Mesti nyewa dukun, mosok untuk bagian paling apa? Enggak. Akal-akalan. Azlam gak iku jenenge apa? Tapi wong Arab aja dhisik ngono kae. Wong tenggene Palestina nggih, nak Palestina liwat Sungai Ordon. Mulane ketika rebutan idyuku nak aklamahum ayyuhum ya bulu apa? Maryam. Jadi modelnya ya ngono kan. Jadi kalam gak ya didakokne Sungai apa? Ordon. Hampir sing ora pati tenggelam. Iku jago sing apa? Menang. Jadi artinya manfaat nggon sakral. Kalau dulu di Palestina di Sungai Ordon, idyuku nak aklamahum ayyuhum India negara. Nah, negara. Podo gak? Jadi tempat sakral mulai dhisik dipolitisir. Nak ning Mekah ya ning pundi? Gak. Marem cah ono kotak dakok jero multazam. Sawane kan Park Jibril. Wah, dadi ndok ya Abu Jahal barang iku sing pas terus. Ada penting di kuburan yang penting ya. Wah, semangat tenan. Ajunan makan wong piro ae. Enggak? Iya. Tidak angan-angan itu. Lagi kuburan aja kita ketemu lebih terkenal. Ada wale Gusdur dari kali Jogo ning Senori. Ketika ini wong piro ae. Ya bodoh di wong akeh tapi ketika ini wong apa? Ini Gusdur. Zaman presiden bisa wah. Lah kok ini kasih rada sawae, makanya majal wong bakhiratu wala saibati wala wasilati wala ham. Dari Quran oleh Makmuk walakin lalladzina kafaru yaftaruna 'ala wahil. Wah akal-akalan gendo-gendo kepengen tadi maksudnya kepengen mangan daging ini gratis ya ngono. Kamane terjemahane ya iku ngono lho, iku akalane gendo-gendo kepengen mangan daging tapi apa? Gratis. Mulane digawe bakhiratin saibatin gawe napa? Ham. Wana jalan tumurun fiman harumat sawa ibwanah wa aboya ayuhanna. Eling-eling manusia kulo mangana sira kabeh mata yang perkara lardi ing dalem bumi halalan halal thayyiban tur halal iki sifatun muakkidat. Mustali dan tegese halena. Wala tetap ulang. Islam terus tak tatanan. Kewan-kewan sing ngape dadi sesajen kan disakral ora oleh ditumpaki ora oleh digoker.
Mergo kok pemimpinnya wong Abu Jahal ya pinter. Mergo nak digo kerja kok kuru, nak ditumpaki kan camat. Dadi kan mulus tenan, walhasil dekne wis entuk kewan dikmu mulus lek ora. Ambek Islam kan dikon numpaki oleh digo kerja kan tercamah ya. Terus apa? Islam juga kadang rusak tatanan. Nah Islam ora disakral. Nah ora disakral gak ngrusak tahu. Tujuan Islam itu gak ngrusak napa? Kalau ditumpaki ya sama. Paham ya? Ala tatabi'u lana ja'an sira kabeh khutuwati setan biro-biro dalan-dalane setan. Turu ka setan iki biro-biro dalane setan. Tazina tegese pepae setan. Inna sak temne setan aku mari sira kabeh waduun musuh mugiran kang jelas bayinil adawati banget musuh. Inama ya mulu ini perintah sapa setan kumengi sira kabeh bisi lan barang sing ala ismi tegese dosa. Wal fahsya lan barang sing corok. Fahsya manane sing corok. Ail kopi tegese barang sing elek syar'an menurut syara. Ana istilah su isem, ana istilah fahsya manane apa? Kopi. Sing repot menawa wa antaku lan yen ngucap sira kabeh ala Allah malan apa? Nimo ka. Ujug-ujug pangeran delok-elokno amarani rabbi nahani. Iku kan ngatas nama Allah padahal Allah ora melok. Lha jenenge wa antaku lu ala Allah malah. Yen ora ana ta aku wis gak diridani pangeran. Pangeran dhewe nggih pelaturanmu. Nggih pelaturanmu. Nek wong ngali-ngali wedi kuning-kuning tetep. Yen ora ana ta aku ora diridani pangeran. Nek ngatas nama Allah. Medeni wa antaku lu ala Allah napa? Malah napa? Kecuali barangnya barang jelas ya misalnya kok kowe ora seneng Quran ora diridani Allah. Berarti kan gak omongan kita lho, itu manjen omongannya aku. Wa antaku lan ngucap sira kabeh ala wa ing atas wa main perkara la ta'lam kang ora ngerti sira kabeh. Minta kri masange ngaramno perkara lan haram kang ora diharamno apa mawa ulam yane malam mahal. Iku teng asbab ini dilemu. Nak ana saibah bakhira iku wong Arab gak gelem numpai. Bahkan zaman Nabi itu kan gak dihilangi gitu. Sing dilangi kan sirik tok. Aku kan bolak-balik matur Mas Abi ning ngaji. Umpama Nabi ngilangi hadiah ning haram. Tak critani, kowe walhasil wong Arab nek watak dasare nyentuh. Dadi dhisik ku anggere apik itikaf, Pak, mesti urun unta, urun sapi, urun wedhus. Ini watake wong Arab. Lah nek sing dipersembahno iku kan kok sing nyembelih kok Abu Jahal CS. Iku terus disakral kok ya ora ditumpaki, ora digoker. Akhire masa kinul haram. Abu Jahal kan ya wong priayi to, gak paling entek daging kan sing apik tok ora pati. Akhire serempetane kan digekno fuqaraul haram masakinul. Iku pintere Islam ta. Sing dilangi Islam sirik tok, tapi tetep ana tradisi ning Islam diganti wal hadiah wal qalai. Insyaallah wal ka'batal baitul harama wal hadiah wal. Jadi Islam mau ngilangno sirik tok, tapi tradisi sesajen tetep, tapi lillahi taala. Mergo umpama Islam ngilangno sak tradisi kurban, mesti wong miskin ndak lumayan dipimpin Abu Jahal ta ana daging, dipimpin Muhammad ra ana daging. Paham niku hebate Islam. Jadi keliru kak kiai kok ngilangi sedekah laut tok keliru. Nak ngilangi ana gendine kurban mergo kiye sedekah laut dadekno wong mangan daging. Sing pito ilangi sirike tok. Ku nak daging dilangi cara wong kok lumayan dipimpin zaman sapa? Abu sapa? Abu Jahal. Daging Muhammad ora ana apa? Ora ana daging. Iku ibadah Islam. Lan sampean hafal Quran gak? Iki penake ngaji be ahli Quran ku ketok urus. Dadi ana maja Allah min bakhirati wala saibati wala wasilati wala ham. Iki jelas-jelas walakinal ladina kafaru yaftaruna ala wahid. Tapi di sisi yang lain Allah cita wal hadiah. Padha bentuk kewane ya apa? Cuma ketika Islam tentu siriknya di. Lah umpama sak daginge dilangno kesane Islam kan elek-elek. Pelit. Mergo zaman Abu Jahal akeh daging. Zaman Muhammad ora. Iku ibadah Islam. Lalu saiki nak nglarang sedekah bumi, nglarang kudu dipikir gak? Dipikir gendine. Kudu dipikir apa? Gendi. Nah, sirike kita ilangi jelas gak ya? Sirike. Nah, mulai setelah itu terus era Islam kan wa atimul baidal faqir wa atimul qani awal. Tapi kan intinya acara mangan-mangan kan jalan ya. Paham ya? Kan temen acara wa atimul baidal faqir. Fakulu minha wa atimul qani awal. Iku hebat Islam. Jadi cocok artinya barang-barang sing. Lah ketika era Islam ana sahabat gak ya karena masih kental tradisi jahiliyah anak unta ape di nggo hadiah gak iku ora ditumpaki.
Ambek Nabi ora ya tetep apa? Tumbaki. Sampai sahabat kan protes ya. Ya Rasulullah innaha badanatun niki badhe kula damel. Ora irkabha tetep apa? Tumbaki. Jadi era Islam luwih modern. Unta sing ambek dikurban Allah tetep boleh apa? Ditumbaki. Minta rima saking ngaramno perkara lalu haram kang ora sing haramno apa mau